Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Piye kabare anake ustazah sing soleh lan soleha iki? Sehat-sehat wae kan ya? Alhamdulillah. Nah, dino iki kene bakal sinau basa Jawa. Nah, tentang pawarta. Nah, pawarta. Ana sing weruh gak apa iku pawarta? Ana sing iso jelasake? Lah, pawarta iku ing basa Indonesia disebut karo berita. Dadi sing ana ing TV-TV, sing ana ing koran-koran, kedadian-kedadian lah iku disebut karo pawarta. Yaiku andaran marang liyan ngenani kedadian kang nyoto. Dadi nyeritakake kedadian sing nyoto lah iku disebut utawa diarani karo pawarta. Dadi kejadian-kejadian sing nyoto sing diceritakake ulang lah iku disebut karo pawarta. Lah pawarta iku ana kalawarti lan ariwarti. Yen kalawarti iku warta utawa berita sing diterbitake ora saben dino, tapi ben minggu, ben sasen lan sapanunggalane. Layen ariwarti iku warta utawa kabar kang diterbitake saben dino, biasane sing ditontok nak TV-TV, nak koran-koran, Radar Bromo. Nah, iku ariwarti. Lah, pawarta iku isine ana pertanyaan-pertanyaan. Sing pertama ana apa, sapa, ing ngendi, kapan lan kepriye. Contone sing pertama. Apa kang dikabarake ing pawarta kasebut? Lah terus apa sing dasari tono nglakuake hal iku? Lah pasti ana pertanyaan-pertanyaan apa sih kan ngono ya. Sing keloro, pasti ana pertanyaan sapa? Sapa ya sing nglakuake? Sapa ya sing bakar? Nah, contoh, sapa sing bakar omah iku? Terus sapa sing nyelametake bocah sing kelelep iku? Lah, terus sing ketelu ana pertanyaan ing ngendi? Ing ngendi kira bendera iku dianakake? Terus ing ngendi warga nemuake ula gedhe iku? Lah, pertanyaan kapan? Kapan wali kota buka acara semipro? Kapan petugas medis mulai meriksa murid siji-siji? Oke, sing terakhir ana pertanyaan kepriye? Kepriye urutan kedadian kebakaran iku? Nah, terus kepriye yen ing sekolahanmu dianakake bazar? Lah, kabeh iki pasti ana pertanyaan iki pasti ana dipikirno yen kalian yen awakmu kabeh maca pawarta ing ngendi ae pasti. Selanjutnya jenis pawarta iku ana papat. Sing pertama ada dasar isine, ana tentang pendidikan, agama, politik, kewarasan, ekonomi, hiburan, lingkungan, hukum, tetanan, olahraga lan sapanunggalane. Jenis-jenise. Lah terus jenis pawarta sing ada dasar sumbere, ana fakta. Lah dadi pawarta saka kedadiane langsung. Terus sing keloro opini, dadi pawartane iku wujud wong kang ngalami sawijine kedadian. Dadi salah sijine wong sing ngalami iku terus nyeritakake iku opini. Terus campuran yaiku antarane kedadian lan penemune narasumber kang ahli ing bab kedadian kasebut. Terus sing ketelu ada dasar bobote fakta. Ana pawarta fakta. Nah, dadi bener-bener kedadian iku sing fakta. Yen sing keloro iku pawarta ditambahi andaran bab kedadian. Dadi ditambah-tambahi kejadiane. Lah, sing ketelu iku opini, awujud andarane wartawan. Lah, biasane yen opini iki sing nyeritakake ku wartawan. Lah sing kepapat iku ana pawarta abus-abusan. Ka ono kejadiane tapi dicerita-ceritane padahal ora ono. Lah sing kepapat iki ada dasar sumbere pawarta utawa wilayahe.
ono sing lokal, ono sing regional. Nah, oke, paham kabeh ya tentang pawarta iki. Iso dipelajari mana ing buku basa Jawa nih masing-masing. Usada akhiri dhisik ya, muga-muga sehat kabeh, tetap rajin sinau, bantu wong tuwa, lan sing sregep ibadai. Usada akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.